Wong nek lali pangeran iku mesti tik desain pangeran wong kuwi akan sibuk dengan urusan-urusan sing remeh. Wong lali pangeran, maka orang tersebut tik desain sibuk dengan urusan-urusan sing remeh. Urusan-urusan sing remeh, standar remeh aja nganggo standar sampean, tapi nganggo standar agama. Nggih. Seandainya semisal gampangane ngene nggih. Donya kuwi remeh apa boten nggih. Ternyata Kanjeng Nabi mengistilahkan umpama donya kuwi ngimbangi sayape nyamuk. Nggih, sayape nyamuk. Ora mungkin donya kuwi tek wena wong kafir. Nggih. Wis, eleng-eleng nggih. Dadi umpama donya kuwi kok ngimbangi. Nggih, ngimbangi suwiwine nyamuk. Ora mungkin donya kuwi tek wena wong kafir. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya shalli wa sallim daiman abada. Fa in ta'abiran farji ala nafsika qabla ayyuka alaih. Nek sampean bener-bener duweni akal bener-bener melek, maka tangisilah dirimu sendiri sebelum kamu ditangisi oleh orang lain. Okay? Jadi awake sampean dhewe lho, perlu sampean tangisi. Minimal nek sampean ora nangis, yo mikir awake dhewe lah. Betapa payahe sampeyan kira-kira umpama nglakoni perjalanan min awalil qabri, kawitane sampean mlebu ning gone kuburan sampai sok ben kira-kira mlebu swarga utawa mlebu neraka. Nggih. Dadi sampean kon nangisi awake sampean piyambak. Kranten napa kok kon nangisi awake sampean piyambak? Teng mriki dipun dawuhake soale bojo, anak, kanca kalian pelayan iku hakikate ora nangisi sampean ketika sampean meninggal, tapi menangisi sesuatu yang tidak mereka peroleh gara-gara sampean wis mati. Nggih. Cara gampangane mereka menangis itu gara-gara manfaat yang kira-kira mereka dapatkan dari sampeyan ternyata manfaat itu ora sedo ditampa gara-gara sampeyan wis mati. Dadi umpama cara gampangane ngene nggih. Umpama seandainya umpama wong mati iku kok nggawa duit miliaran, umpama oleh, umpama apa? Oleh. Kemudian gambaran saka Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, dengan sampean meninggal ternyata duitku ya sampean gawa ning gone kuburan. Lah keluargane sampean nangis gara-gara ora entuk duit ngono lho. Ya. Itu saya tasawurkan gampangane kaya ngono nggih. Bukan kok gara-gara sampean mati. Mungkin saja ya, sebagian orang itu ketika sampean meninggal malah sing sampean tinggal malah senengen wong kira-kira manfaat yang mereka dapatkan ternyata banyak. Duite akeh, warisane akeh, mobile akeh, nggih. Kira-kira ning gone ATM ya miliaran. Lah mungkin mereka mendapatkan itu seneng. Bukan kok mereka itu nangis gara-gara sampean mati mboten. Mereka menangisi gara-gara ada sebuah manfaat yang mestinya mereka bayangkan mereka peroleh sangka sampean ternyata ora mereka dapatkan gara-gara sampean wis mati. Nggih. Mulai cara dawuh sebagian ulama nggih. Di antara saran sebagian ulama, waladat ka ummuka ya bani adam baqiya wan nasu haulaka yadhakuna surura nggih. Dadi sampeyan itu dilahirkan oleh ibu sampeyan itu dalam kondisi menangis. Waladat ka ummuka ya bani adam baqiya. Kita itu dilahirkan oleh seorang ibu itu dalam kondisi menangis. Tapi anai wan nasu haulaka yadhakuna surura. Orang-orang yang berada di sekeliling kita itu malah seneng. Dengan kelahiran bocah malah napa? Seneng. Jadi bocah dhewe iku nangis. Tapi mboke ya seneng, bapake ya seneng, mbaene ya seneng. Tombone ya melu seneng gitu. Mulane sarane para ulama itu adalah fajhat li nafsika. Antakuna idza baqau fi yaumi mautika dhahikan masrura nggih.
sampean kudu iso mikirno awake sampean piyambak. Piye carane, nggih? Piye carane ketika kita meninggal kita dalam kondisi bahagia dan orang yang kita tinggalkan dalam kondisi susah. Nggih, dadi kira-kira sampean iku mati senyum. Lha iku piye carane kaya ngono. Aja kok pas lahir sampean nangis, arep mati malah tambah tangisan. Iku wis rugi dobel iku ya. Dadi sampean nek pas lahir kok dalam kondisi nangis, kira-kira sampean metu saka donya iku dalam kondisi napa? Seneng. Nggih. Wis pokoke sampean kudu iso meratapi awake sampean piyambak minimal sesuatu yang tidak sampean dapatkan dari Allah Subhanahu wa taala iku sampean tangisi nggih. Mulane teng mriki sarane Al-Imam Ibnu Athaillah Sakandari fasabbikuhum anta bil buka wa qul yahiqqu li an abqiya ala fawati haddi min rabbi qabla ayyabku alayya nggih. Dadi sampean nangis dhisik dan sampean ngomongi awake sampean piyambak. Nggih. Mestine aku iki pantes nangis karena banyak jatah-jatah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala yang ternyata tidak saya dapatkan. Mestine kita dapatkan, nggih. Nah, contoh gambarannya kaya wingi nggih, kaya ngaji tafsir Jalalain tak contohnya kan ya sederhana nggih. Dadi umpama pangeran iku ngewahi promosi nggih. Pangeran ngewahi promosi. Mestine kita kan cepet-cepet utawa musyawarah cepet-cepet mendapatkan promosi itu. Karena dalam urusan duniawi ternyata kita ya cepet-cepet. Dadi umpama ana dealer nggih, ngewahi pengumuman jam 3 dalu. Sapa sing mara ning gone tokoku tak wahi hadiah sepeda motor siji utawa mobil siji. Penutupane setengah papat. Iku kira-kira jam 12 wis kebek, ya. Jam 12 wis kebek. Karena tahu nggih bahwa nek teko tok ternyata napa? Untuk hadiah sepeda motor siji utawa mobil siji. Lah bayangna mawon nggih, setiap dalu Allah Subhanahu wa taala iku promosi, hal min mustaghfirin fa'aghfirullah. Sapa sing njaluk ngepura tak sepura, wa ma mintai wa hal mintaibin fa'atubu. Sapa sing tobat tak tampa tobaté. Sapa sing njaluk engko tak wae. Promosi tiap dalu ternyata sampean tinggal napa? Turu. Artinya banyak kesempatan-kesempatan yang ternyata itu hilang. Dan hilangnya kesempatan itu ternyata gara-gara prilakune kita. Nggih. Lah kaya ngene iki berarti uteke kita durung meletek. Nggih, cara gampang iki saya bocah. Dadi rai-rai tuwa tapi utek-utek napa? Bocah. Lah iku cara versine Al-Imam Ibnu Athaillah Sakandari wa qabihun bika. Nggih, dadi iku keelekan sing nempel ning gone awake kita nggih. Wis pokoke sampean kudu paham apa sing dikersakno Allah Subhanahu wa taala di antara contoh tadi nggih. Dadi wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, berarti pangeran ngersakno sangka kita adalah kita kon ngibadah nggih. Itu di antara contohnya nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kafa bika jahlan ayu amilaka maulaka bil wafa. Kafa nyukupi bika kelawan sira jahlan apane bodhone. Nuduhno nek sampean kuwi bodho ayu amila. Apa arep ento nyerawungi. Ka ing sira sapa maulaka bendara sira bil wafai kelawan nugoni, kelawan memenuhi. Sedangkan wa anta khali utawi sira iku to amilu nyerawungi kono sapa sira hu ing maulaka bil jafai kelawan jotak utawa kelawan ninggalno nggih. Dadi di antara kebodohan sing nempel ning gone kita, pangeran kuwi bersikap sangat baik terhadap kita. Nggih, pangeran itu bersikap sangat baik terhadap kita. Tapi aneh kita iku nek bersikap ning gone Allah, ternyata sing akeh iku ninggalno pangeran. Ora kok malah mareki pangeran, nggih. Dadi ning mriki dipun sebutake nuduhno nek kita bodoh. Cukuplah kebodohan ini bagi kita. Pangeran ngapiki kita, nyerawungi kita dengan sebaik-baiknya, tapi ternyata kita nyerawungi Allah Subhanahu wa taala dengan cara napa? Ninggalno pangeran. Nggih. Contoh nggih, winginane kula sampun nerake ketika kula bahas mas'alatul dzikri nggih. Jadi mas'alatul dzikri, kenapa wong kok kon dzikir nggih? Berulang kali saya sampaikan kenapa wong kok dzikir. Kranten ngeten nggih, umpama sampeyan diapiki wong seumur sepisan,
Kadang sampean yo ora kenal. Nggih, utawa yo sampean kenal. Dadi semisal sampean ning gone dalan ketemu wong kok ya, terus ujug-ujug ngowahi sampean duit 100.000. Iku spontan, lesane kita akan mengatakan matur suwun. Itu minimal. Kemudian kok sampean tekan omah, terus cerita, aku mau ketemu wong, apike ra kaprah. Ujug-ujug ngowahi aku duit 100.000. Apa meneh nek marungno barang? Ya, apa meneh dijak ziarah barang? Wah, tambah iku. Muji-mujine luar biasa. Artinya kita ikut api wong kadang seumur sepisan. Tapi kita eling keapiane. Dan kadang keapian itu kita perbesar, nggih. Dadi apike koyo ngene, apike koyo ngene. Nggih. Kemudian lagi diantarane contoh nggih. Umpama sampean. Gambarno mawon sampean kuwi butuh utangan. Utang tangga ngarep omah ate utangi. Sise omah diutangi. Guri omah diutangi. Sampean mara warung, omong-omongan ora sengaja, ternyata ana wong sing tawa-tawa ngutangi sampean. Dalam kondisi sampean butuh duit golek utangan kangelan, ternyata ujug-ujug ana wong sing ngutangi sampean. Iku mesti kira-kira sampean eling-eling keapiane. Bahkan wis batu wong sing apik karo sampeyan iku mati. Terus kenangane sampean mesti wong kuwi lho, biyen apik ora kaprah karo aku. Padahal apike kadang saumur sampean wis sepisan tok. Lah jenengan bayangno mawon, sampean ku tek apike pangeran itu tiap detik. Nggih? Tiap detik kita diapiki oleh Allah Subhanahu wa taala, ya tek wae kesehatan, tek wae duit, nggih saelek-elek tetep nyekel duit kan ngono nggih. Saelek tetep nyekel duit. Nggih, meskipun kadang ya mikir utangan barang, mikir apa? Utangan. Tapi dalam kondisi seperti itu berarti nuduhno pangeran banget apike. Artinya umpama kita kok zikir ning gone pangeran, eling ning gone pangeran iku banget pantese. Ngono lho. Wong karo wong tek apike sepisan wae matur suwun, eling keapiane. Tek apike pangeran tiap detik kok mosok kita ora eling Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Pun iki di antara tasawur nggih, di antara tasawur ngoten nggih. Dadi pangeran kuwi wis ngapiki kita, tapi ternyata berulang kali kita iku ninggalno Allah Subhanahu wa taala nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Laisa ora ana sapa ar-rajulu sapa wong lanang. Iku man wong soha kang bengok ono sapa man bainan nasi ing dalam antarane menungso fil majlisi ing dalam majlis. Innamar rajulu angin mestine utawi wong lanang, yakni tokoh. Man iku wong soha kang bengoki kono sapa man ala nafsihi ing atase awak dhewe man, yakni meratapi awak dhewe. Warad dalan balekake kono sapa man ha ing awak dhewe man ilallahi marang Allah taala maha luhur Allah. Wis ngeten nggih iki bahas tokoh itu siapa nggih. Dadi sampean tokoh itu siapa? Orang yang layak jadi tokoh itu siapa? Wis iki sesuai dengan keterangannya Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari. Seorang tokoh itu bukan orang yang kemudian nyekel mic mau itu hasanah mboten nggih. Cara beliau mboten nggih. Laisa rajul man soha bainan nas fil majlis. Jadi satu majlis kemudian aku ngandani awakmu. Saya bukan tokoh. Cara gambarannya Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari. Jadi ngandani wong pinter ngandani wong itu bukan tokoh. Nggih. Bukan lelaki sejati lah cara bahasane. Rokok kan gini kok, bukan lelaki apa? Sejati nggih. Tapi gambarannya beliau innama rajul man soha ala nafsi wa radda ilallah. Tokoh yang sejati itu adalah orang yang meratapi dirinya sendiri dan senantiasa mengembalikan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya mengembalikan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala, beliau mampu membayangkan kira-kira nasibku ning gone ngarepe pangeran kepiye. Itu adalah tokoh sejati. Nggih, dadi sampean saiki kudu iso bayangno cara sampean ning gone ngarepe pangeran terus nek takoki sampean tak wae duit 100.000 mbok gawe apa? Gawe tuku rokok apa gawe sedekah? Lah kira-kira iso jawab ta kowe? Lah kalau orang sudah bisa memposisikan seperti itu, itulah hakikatnya seorang tokoh. Nggih. Iki cara beliau nggih.
Jadi seorang tokoh bukan orang yang kemudian menyuarakan lantang di hadapan seseorang ning gone majelis boten. Kaya ngene iki berarti posisiku bukan seorang tokoh. Tapi mungkin saja sampean, nggih, mungkin saja sampean. Sampai ternyata detik ini wis bayangno kira-kira nasibku ning gone ngarepe pangeran iku piye. Dek takoki dhuwitku sakmono akeh, iku kira-kira aku iso jawab kabeh ta? Boten. Lah, kalau orang-orang dulu nggih, kita critakno wong dhisik wae. Saiki kan kangelan nangis pancen nggih. Kangelan nopo? Nangis ya. Kalau orang-orang dulu ketika membayangkan seperti itu, gampang piyambake nangis. Di antarane nggih, di antarane yang dijelaskan sing nate kula waos Umar bin Abdul Aziz. Nggih. Umar bin Abdul Aziz niku nate ketika beliau posisine ning gone dalem, nggih, mboten ngurusi rakyate mboten nggih. Ketika beliau posisine ning gone dalem, iku ujug-ujug yo nangis. Padahal pada saat itu beliau iku barengan karo keluargane. Nggih, ya barengan karo bojone, barengan karo anak-anake. Tapi spontan ku nangis. Ketika beliau niku nangis, putrinya beliau yang namanya Fatimah, nggih. Namanya Fatimah itu ikut nangis. Jadi nyawang bapaknya nangis, kok anaknya melu nangis. Ketika Fatimah itu nangis, kemudian satu keluarganya Umar bin Abdul Aziz itu ikut nangis semua. Padahal Fatimah itu tidak tahu bapaknya nangis goro-goro apa, ya ora ngerti. Pokoknya nyawang bapaknya nangis, Fatimah melu nangis. Ketika Fatimah nangis, satu keluarga ikut nangis semua. Setelah semuanya itu sudah berhenti dari tangisannya, Fatimah itu tanya kepada bapaknya, takok ning gone bapaknya, kenapa jenengan nangis? Wong ora ngerti sebabnya kok melu nangis. Itu keren tenan lho. Dadi anake takok ning gone bapaknya, jenengan kenapa kok nangis? Kemudian Umar bin Abdul Aziz niku jawab, aku bayangno wong cara bahasane Quran itu fariqun fil jannah wa fariqun fis sa'ir. Nggih, fariqun fil jannah wa fariqun fis sa'ir. Satu kelompok umat manusia itu nanti ning gone swarga, satu kelompok yang lain nanti posisinya ning gone neraka. Saya itu tidak tahu kira-kira nasibku ning gone ngarepe pangeran iku kira-kira masuk dalam kategori fariqun fil jannah yang golongan masuk surga utawa wa fariqun fisair golongan sing masuk neraka. Kilingan ngono tok iku nangis. Ya sene ora tok, kilingan ngono iku apa? Nangis. Lah tangisane Umar bin Abdul Aziz iku keren karena membuat orang lain yo nangis yo. Lah sampean mikir akhirat koyo gini kan gak tahu. Nggih, mikir donya tangisan wah bolak-balik kok. Raine susah, gara-gara mikir dunia aku tahu. Tapi mikir nasibnya sampean ning gone akhirat, ning gone ngarepe pangeran, kira-kira termasuk ahli swarga atau ahli neraka, aku gak tahu nangis. Lagi bedanya nggih, kualitas nangis ternyata ya ada gitu ya. Tapi kalau orang-orang dulu iku mikir akhirat sampai tangisan kaya ngono, kita ora tahu mikir akhirat. Ojo kok tangisan, mikir akhirat ora tahu kok. Tangisan, itu diantara nggih. Jadi teng mriki beliau menyampaikan seorang tokoh itu bukan orang sing kemudian kuar-kuar di hadapan umat manusia nggone majus tek wae tempat penak mboten. Itu bukan tokoh itu cara beliau. Yang namanya tokoh adalah orang yang meratapi dirinya sendiri dan mampu mengembalikan dirinya kira-kira nasib piyambake nggone ngarepe Allah Subhanahu wa taala itu seperti apa. Itulah yang namanya seorang tokoh. Nggih. Wis iki sampeyan aku standar iki monggo nggih, monggo kursa nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Man allahamad dunya wa taraka hammal akhirah. Man utahi sapa wong iku ala nanggung sapa man hamad dunya ing kesusahan dunya. Wa taraka lan ninggalake kono sapa man hammal akhirati ing susah tentang akhirat. Karena mongko ana kono sapa man kaman iku kaya wong jaa kang nekani hu ing man asadun apa macan. Yaftarisu kang nyengkrem kono apa macan hu ing wong. Summa qarasa nuli ngentup utawa nyokot.
hu ing wong apa burhusun apa nyamuk. Tapi anai fastagola nuli sibuk kono sapa wong bi kelawan nyamuk anil asa disangking macan, nggih. Dadi sibuk ngurusi nyamuk sampai lali kira-kira arep tek pangan macan, nggih. Pun iki bahas sampean susah mikir donya kalian susah mikir akhirat, nggih. Dadi wong susah kuwi ora mesti negatif. Meskipun Kanjeng Nabi nate ndonga Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Nggih. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Ya Allah, lindungi aku dari sifat susah. Nggih, dari sifat susah. Tapi bukan berarti setiap kesusahan kemudian divonis negatif mboten. Nggih. Dadi teng mriki dipun gambarake nek ana wong nanggung kesusahan dunya. Maksudnya nanggung kesusahan dunia, urusan-urusan duniawi yang sampean anggap berat, ternyata sampean tanggung, berusaha semaksimal mungkin sampean tangani. Tapi ternyata sampean meninggalkan urusan-urusan akhirat. Nggih, kira-kira salat sampai 20 rakaat nyawang wis kaboten. Akhire ora nglakoni salat 20 rakaat. Kira-kira kaya ngono nggih, wataraka hamal akhirat. Iku beliau mengilustrasikan, menggambarkan koyok nek ana wong arep tik cengkrem macan. Dalam kondisi arep tik cengkrem macan, arep tik pangan macan, ternyata tik cokot nyamuk. Wong kuwi luwih ngopeni nyamuk daripada menghindar dari napa? Macan. Artinya nggih, dengan gambaran seperti ini, nek sampean kok siap nanggung urusan-urusan duniawi yang mungkin sampean anggap berat, mbok piye-piye sejatinya itu adalah hakirun, sesuatu yang rendah. Karena digambarkan seperti nyamuk, saking ciliki, saking rendah. Tapi ternyata sampean lebih, nggih, lebih memilih dunia dan meninggalkan kesusahan-kesusahan yang berkaitan dengan akhirat. Padahal cara dawe nek boten lepat Sayyidina Utsman bin Affan niku nate ndawake hammul dunya zulmatun fil qalbi wa hammul akhirat nurun fil qalbi. Sampean susah gara-gara mikir dunya nggih, gara-gara mikir dunya. Iku malah dadekne atine sampean peteng. Nggih. Sampean ngurusin dunya ruwet, sampean urus susah-susah tenanan. Iku cara dawuhe Sayyidina Utsman, zulmatun fil qalbi. Iku dadekno peteng ning gone ati. Padahal atine sampean iku perlu tek padane. Nggih, mau menawa ya apa setengah desel sisan apa. Wa hamul akhirat nurun fil qalbi. Tapi nek sampean susah iku mikir akhirat, nggih, mikir akhirat. Iku ndadekno atine sampean padang, nurun fil qalbi. Dadekno padang ning gone napa? Ati. Nggih. Dan ini pancen sangat wajar ya. Semisal di antaranya yang nate digambarake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi nate dawuh aksiru min dzikri hadimil ladzat. Nggih. Sampeyan ngekeh-ngekehno eling-eling perkara sing iso mutus keledatan. Yakni dalam hal ini adalah kematian. Sampeyan kon eling-eling napa? Mati. Kenapa kok eling-eling mati? Karena uang ku nek eling mati, urusan duniawine kok rupek, iku ndadekno atine piyambak iku jembar. Barokah eling mati. Ekonomine kangelan, tapi nek eling mati, lah wong donya paling mentok ya ditinggal. Iku akhirnya ati dadi lega ngono lho. Cara bahasane wong Jawa, gawe ngarep-ngarep mati lah. Dadi wong eling mati gawe eling arep-arep apa? Ati. Nggih, dadi ekonomine kangelan kira-kira panene ora kasil, iku eling mati, wis tuntas iku. Nggih. Wis lega atine kira-kira. Wis lega. Kemudian kalau memang dalam kondisi urip ning gone donya kok ternyata kepenak, wong kok eling mati, iku ora ndadekno piyambake sombong. Iku ya barokah eling mati. Artinya gambaran yang seperti ini sesuai dengan dawuh Sayyidina Utsman, di mana wong kuwi nek eling akhirat, susah gara-gara mikir akhirat. Iku ati dadi padang, lega kepenak ngono lho. Tapi nek dalam urusan duniawi walah
zulmatun fil qalbi. Nggih. Dadi petenge napa? Ati. Nggih. Wis dadi iki gambarane Al Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, dadi nek sampean niku siap nanggung urusan-urusan duniawi, tapi ninggalno urusan-urusan akhirat, koyok sampean arep tek cengkrem macan, tapi sampean luweh ngopeni nyamuk. Mestine sampean iku luweh mikirno selamat sangka macan, meskipun tek cokot napa nyamuk. Iku gambarane beliau nggih, gambarane apa? Gambarane beliau. Bismillahirrahmanirrahim. Fa innaman krana satune wong gofala iku lamun lali kono sapa man anillahi saking Allah taala, anillahi saking Allah taala istaghola mongko sibuk kono sapa man bil hakiri kelawan perkara sing remeh, bil hakiri kelawan perkara sing remeh. Tapi waman lan setuhune wong la yaghful kang ora lali kono sapa man anhu saking Allah lam yastagil mongko ora sibuk kono sapa man illa bihi kejaba kelawan Allah Subhanahu wa taala nggih, kejaba Allah kelawan Allah Subhanahu wa taala. Pun nggih niki di antara manfaate sampean eling pangeran lan bahayane sampean lali sangka Allah Subhanahu wa taala nggih. Mulane aja sampai wa ghafala an dzikrikal ghafilun nggih. Aja sampai lali sangka Allah Subhanahu wa taala nggih. Meskipun sebagian ada perangkatnya nggih. Dadi kaya sampean salat itu adalah perangkat sampean eling Allah. Nggih, sampean poso ya perangkat eling Allah. Sampean zakat ya perangkat eling Allah Subhanahu wa taala. Banyaklah nggih media-media di mana sampean iku gampang eling Allah Subhanahu wa taala. Tapi pancen angel nggih. Winginane kula nerangake di antara dawuh Sayyidina Ali itu adalah asyadul a'mal, di antaranya adalah zikrullahi taala ala kulli hal. Nggih. Dadi abot-abote ngamal iku sampean eling Allah Subhanahu wa taala dalam kondisi bagaimanapun. Nggih, dalam kondisi bagaimanapun nggih. Biasane nek wong sugih iku pas sugih iku ora patek eling pangeran. Poya-poya. Tapi bareng teh uji pangeran duwite kentekan, lagi salate sregep. Lah kira-kira kaya ngono. Dadi pancen akal ya. Dan itu wajar nggih. Dan itu wajar wong Kanjeng Nabi nate ngendikake istaqimu wala tutiku nggih. Istiqomah sampean kabeh nggih. Tapi sampean ya kudu eling, sampean ora bakal kuat istiqomah. Nggih, pancen istiqomah iku abot. Nggih, istiqomah iku abot. Kanjeng Nabi yang memberikan saran sampean kon istiqomah, istaqimu, tapi Kanjeng Nabi yang memberikan warning ning gone sampean kabeh wala tutiku. Tapi kalian semua enggak akan kuat apa? Istiqomah. Sehingga wajar ketika Sayyidina Ali ngendikano asyadul a'mal, abot-abote ngamal iku adalah diantaranya zikrullahi ta'ala ala kulli hal, eling pangeran dalam kondisi bagaimanapun nggih. Mungkin saat ini kita eling pancen wayahe ngaji eling nggih. Engko bareng ngaji kira-kira mbok eling mbok ora. Kira-kira oh sampean ngaji kadang kaya model ijazah kok nggih. Dadi nek bareng ngaji sregep ijazah tek ngamalno. Gang rong dina ngono lali. Mbok alasan pegel, mbok alasan apa apa lali nggih. Mergi teng mriki dipun dawuhake wong nek lali pangeran nggih. Wong nek lali pangeran iku mesti tek desain pangeran wong kuwi akan sibuk dengan urusan-urusan sing remeh. Wong lali pangeran, maka orang tersebut tek desain sibuk dengan urusan-urusan sing remeh. Urusan-urusan sing remeh, standar remeh aja nganggo standar sampean, tapi nganggo standar agama. Nggih. Seandainya semisal gampangane ngene nggih. Donya kuwi remeh apa mboten nggih? Ternyata Kanjeng Nabi mengistilahkan umpama donya kuwi ngimbangi sayape nyamuk. Nggih, sayape nyamuk. Ora mungkin donya kuwi tek wena wong kafir. Nggih. Wis eleng-eleng nggih. Dadi umpama donya kuwi kok ngimbangi. Nggih, ngimbangi suwiwine nyamuk. Ora mungkin donya kuwi tek wena wong kafir. Artine karena kita sudah melihat fakta di mana banyak orang-orang kafir yang di situ diberi dunia yang sekian luar biasanya, itu berarti donya orang ngimbangi suwiwine napa nyamuk. Ing dawa nggih di mata Allah Subhanahu wa taala.
Wes iki dadi sampean kudu eling ya, dadi sampean duweni donya ya nyate mawon. Wong kafir mbok piye-piye iso nglakoni. Tapi sampean nek salat kan gak mungkin wong kafir iso nglakoni salat. Nggih. Artinya prestasi salat ternyata sangat tinggi dibanding donya. Sampean bangga gara-gara sugih sampean. Sekali-kali sampean mikir nggih. Sekali-kali sampean mikir, ternyata Cina sing notabene non Islam ternyata luwih sugih daripada aku. Berarti sugih sampean ora pantes banggakno. Ora pantes apa? Banggakno. Cuma kelemahan kita iku engkek ternyata di hadapan orang muslim yang lain. Nggih. Kenapa awakmu kok iso engkek? Aku sugih, kancaku yo fakir ora apa gitu. Ternyata saingan kita itu sama-sama orang Islam. Nggih. Oh padahal Sayyid Abdul bin Alawi Al-Haddad niku nate ngendikano nggih, nate ngendikano. Dadi umpama ana wong kok tek wae kenikmatan Islam tok, ora tek wae donya sak isine, tetep wong kil apik. Kenapa? Karena pada akhirnya piyambake ning gone swarga untuk selama-lamanya. Barokah Islam. Yes ya, dadi iki kaitane kalian donya nggih, dadi sampean kok sibuk urusan donya sampai metenteng salat rapate kopenan poso wis mulai mikir iki poso ta ora poso ta ora. Itu berarti istaghola bil hakir nggih. Dadi sibuk dengan urusan-urusan sing remeh nggih, urusan-urusan sing remeh. Lah wong nek ora lali sangka pangeran, mesti tik sibukno dengan pangeran. Nggih, mesti tik sibukno dengan pangeran. Artinya disibukno dengan pangeran, disibukkan dengan sesuatu sing dadekno piyambake iku saya para pangeran. Nggih, piyambake saya para pangeran. Nisbate kerja piyambake tetep eling pangeran. Karena kerjane iso marekno piyambake ning gone Allah Subhanahu wa taala. Wong Kanjeng Nabi nggih nate ngendikake kok, nek ana wong kerja, kemudian kerja kuwi ketingale penak nggih, dirasakno piyambake kok kepenak. Falzam nggih. Kerja kuwi istiqomah mawon. Nggih. Dari sampean kerja wae lah, kita kok sampean nyaman, terus wae. Karena itu adalah kerja sing barokah. Dadi wong nek eling pangeran, maka pangeran desen wong ki mesti tik sibukno sesuatu sing dadekno piyambake kuwi parek ning gone Allah Subhanahu wa taala. Nggih, mbok iku melalui ibadah yang memang dohirnya ibadah kaya salat, kaya poso, zakat dan seterusnya, utawa urusan-urusan duniawi, tapi pada akhirnya jadi urusan akhirat. Lah kemudian kaitane wong nek lali sangka pangeran istaghola bil hakir nggih, sibuk dengan urusan-urusan sing remeh, itu diantara yang disebutkan oleh para ulama itu adalah ad-dunya. Kenapa? Karena dunya kuwi ndadekno wong adoh sangka pangeran. Artine nek ana urusan-urusan duniawi kok ndadekno sampeyan parek ning gone pangeran, iku berarti hakikate mboten donya. Tapi akhirat sing tek desen-desen donya. Nggih. Dadi umpama sampean duweni aktivitas apa, ketingale tek delok secara zahir iku duniawi, tapi ternyata ndadekno sampeyan parek ning gone pangeran, hakikate niku mboten duniawi. Karena hakikatud dunya, hakikat dunya itu adalah setiap sesuatu sing ngedono sampeyan sangka pangeran. Itu adalah dunia. Mulane winginane kula nate nerangake innama amwalukum wa auladukum fitnah. Kadang bondo karo anak itu iso dadi fitnah. Artinya dadi fitnah ngedono sampean saka pangeran. Berarti kok anak gawe fitnah. Meskipun detik itu. Artinya mungkin suatu saat anaknya sampean iso marekno sampean saka pangeran. Tapi pada saat sampeyan nggih berhadapan-hadapan dengan anak sampean kok adoh sangka pangeran, berarti anak kuwi pada detik itu adalah fitnah. Nggih. Pun nggih wis pokoke sampean eling pangeran wae, wis ape Ramadan kuwi eling pangeran barang ngono ya. Ba'san akhwalika. Mongko utawi luwih bagus-baguse tingkah sira. Iku antafuta arep yen to ilang ka ing sira apa ad-dunya apa donya litahsilul akhirati krana ngasilake akhirat. Kondisi yang terbaik adalah sampean kelangan donya untuk menggapai akhirat. Iku apik-apike kondisi ini sampean.
Ya to lama do suwe banget. Wis banget suwene lah. Fatat pot utawa ilang ka ing sira apa al akhiratu apa akhirat litahsilid dunya krana ngasilake dunya. Sudah lama lah, ya, sudah lama di mana kita itu sudah kehilangan akhirat hanya sebatas mendapatkan dunia. Wes, jadi kondisi terbaik kita adalah di mana kita kehilangan dunia tapi untuk akhirat. Tapi kita sudah terlalu lama, cara dawuh beliau, kita itu sudah terlalu lama kehilangan akhirat hanya sebatas buru dunia. Mulai cara dawuh sebagian ulama nggih, dawuh sebagian ulama kalau tesih imut niku kita itu aneh. Buru dunia kok nemen-nemen. Engko nek sampean pensiun bergawe aja lho ya. Iki aku nerangno tok. Engko sampean simpul piye kok ngomong. Muga-muga kesimpulannya gak salah. Sampean ku buru donya, ya. Ketika sampean buru donya, itu sampean mencapainya kan dalam kondisi orang mesti. Nggih. Dan si sampean buru donya, cara gampangane sampean buru donya, nggih, golek donya tenanan. Untuk mendapatkan dunia, mendapatkannya saja itu kan sudah dalam kondisi orang mesti. Wong kadang ana wong cara gampangane rendengan sakmene kira-kira target untuk sakmene ternyata kurang dari segitu. Ya. Sampean bisnis kan padha ngono, kira-kira kok pemasukan sakmene, tapi ternyata meleset kurang saka kuwi. Ya kadang luwih barang, kadang apa? Luwih. Artinya nggih, ketika kita mencari dunia, entuk dunia itu sudah dalam kondisi gak pasti. Entuk taura, itu ya mesti. Kemudian ketika kita sudah mendapatkan dunia, itu juga dalam kondisi menikmatinya, itu ya mesti. Kadang ono wong numpuk duit sampai miliaran, durung menikmati duitnya, ternyata mesti tinggal mati. Artinya sudah di tangan kita, tapi ternyata untuk menikmatinya saja, ya durung mesti sisan. Apa nek kena stroke, ya darah tinggi barang, liver barang malah loro kabeh kowe. Jelas ning gone ngarepe foto, sate enak, tapi ya ternyata pahit. Kira-kira ngono. Nggih, iku urusan dunia nggih, urusan dunia nggih. Lah kenapa kok ini sampai terjadi nggih? Kok sampai terjadi nggih? Kula tasih inget yo iki kata-katane rada lali aku ya. Hadis Kanjeng Nabi innal amala nggih. Innal amala rahmatun minallah. Harapan nggih, yang namanya harapan itu adalah satu rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Jadi semisal sampean kerja, ketika sampean kerja itu kan punya harapan, kira-kira untuk sakmene. Itu juga rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Lah ya umpama nggih. Umpama sampean ora duweni harapan blas, nggih. Ora duweni harapan blas. Iku kira-kira nggih, sampean mergawe ora saras. Ora saras tenan lho. Mau kira-kira sampean iki bisnis, nggih. Seandainya sampean tidak punya harapan, nggih, kerja kok sakmene nggih. Itu kan namanya harapan, meskipun ya ora mesti sampai dapatkan. Ikut cara redaksi hadis rahmatun minallah. Itu hanya sebatas harapan kok. Lah barokah harapan yang mungkin bisa dikategorikan seperti fata morgana, seperti fata morgana. Iku nek cara bahasane hadis, cara bahasane hadis tetep go hikmah. Hikmah apa? Dunia dalam kondisi stabil, iku ya goro-goro harapan seperti ini. Harapan juga mesti mau didapatkan. Tapi barokah utawa hikmah lah. Hikmah wong-wong sing ora jelas iki. Dunia iku masih stabil. Lah ya umpama wong sak pucangan kok ning masjid kabeh, umpama ya. Pikir kabeh. Kira-kira gawe mangan ya kangelan. Ngurano sing kerja, ora ono sing tandur dan seterusnya. Dikir to. Tapi barokah ana wong-wong sing ora jelas ngene lah. Kira-kira ya duweni harapan tapi ora jelas nggih. Ternyata dunia ku stabil. Nggih. Wes e. Mulane nggih, kula tasih emot dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laulal hamqa lama umirat dunya nggih. Umpama ora ana wong kumprung-kumprung, wong goblok-goblok lho.
Dunia ora mungkin rame. Tapi baru kayak wong kumpul-kumpul, dunia ternyata dadi apa? Rame tenan. Ya dadi sampai kok ngeramekno dunia iku berarti apa? Wong kumpul. Iku resmi dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Dadi intine di antara dawuh Sayyid Abdul bin Alwi Al-Haddad bahwa ternyata gobloknya menungso tetap gawa hikmah gede nggih. Artinya apa? Dunia iku stabil ya baru kayak apa? Wong goblok ya. Tapi sampe aja goblok nemen-nemen lah. Sampai ora ngerti dalane akhirat ya ngerti dalan dunia sampai koyo ngono dalan akhirat ora patek ngerti ya. Bismillahirrahmanirrahim. Akbahal khaufa fil jundi. Ma bogawa utahe suwiji-wiji akbaha iku ngelekake kono apa ma al khaufa ing wedi bil jundi kelawan tentara. Maksude alangkah buruknya sifat penakut bagi seorang tentara nggih. Dadi pancen tentara itu gak oleh wedi gitu. Nek ana tentara kok sampai wedi itu berarti elek-eleke sifat gitu ya. Dadi nek ketempelan elek-eleke sifat berarti wong sing ditempeli sifat ku ya elek nggih. Dadi bin nisbat bagi seorang tentara aja sampai duweni sifat wedi. Wa ma akbahallah bin nahwi wa ma bogawa utahe suwiji-wiji akbaha iku ngelekake kono apa ma alahna ing pelat bin nahwi kelawan wong sing ahli nahwu. Nggih, wong sing ahli nahwu. Maksude ngene lho ya. Dadi cara gampangane wong pidato, pas pidato nang pelat kabeh. Maksudnya pelat itu dalam artian cara ngomong ora patek teratur, ora jelas, maksudnya piye ora ngerti. Lah iku elek-eleke wong sing ngomong, ngono elek-eleke wong sing ngomong, nggih. Wong ngomong ora pecos ngono lho. Nah, kira-kira kaya ngono nggih. Wa ma akbaha talabad dunya liman yudhiru az-zuhda fiya. Wa man bogawa utahe suwiji-wiji akbaha iku ngelekake kono apa ma talabad dunya ing golek donya liman kedhe wong yudhiru kang ngetokake kono sapa man az-zuhda ing zuhud fiya ing dalem donya. Ngaku zuhud tapi golek donya tenan. Lha iku sing elek-eleke sifate gayane gaya zuhud khusyuk dingklak deledek jebule apa kedonyan. Bismillahirrahmanirrahim. Laisa ora ana sapa rajul wong lanang iku man wong yurabi kang didik ka ing sira apa lafdu apa lafate man. Innama rajulu angin mestine utahe wong lanang man iku wong yurabi kang didik ka ing sira apa lafdu apa pengawasane man. Lirikane man utawa pengawasane man. Alisya Abil Abbas Al-Mursi dan riwayatake saking Syekh Abil Abbas Al-Mursi radhiyallahu taala anhu annahu satune Syekh qala iku ngendika sapa Syekh idza kanati sulahfatu ing dalem nalikane ana apa asulahfatu apa kura-kura turabi iku didik utawa merhatekno lah kono apa sulahfah farohaha ing piye utawa anakane kura-kura bin nadhari kelawan ing alitok kadzalika iku kaya mengkono-mengkono kura-kura asyaikhu utawi syekh guru yurabbi iku didik kono sapa syekh muridau ing muride syekh bin nadhari kelawan ningali. Lianna sulahfata krono setune kura-kura iku tabi itu ngendok kono apa kura-kura fil bari ing dalam daratan. Wa tatawajjahu lan madhep kono apa sulahfa ila janibin nahri marang pinggire kali. Ya, diawasi ning gone pinggir kali ngono wae ya. Ya ning gone kali tapi apa bagian pinggir. Watang duru lan ngawasi kono apa kura-kura ila bidia marang ndoke kura-kura. Fayurabbihimullahu ta'ala laha binadhariha ilaihim. Fayurabbi mongko didik utawa ngopeni him ing anakane kura-kura Allahu sapa Allah taala laha krana are kura-kura binadhariha kelawan ngawasine kura-kura ilaihim marang anakane kura-kura. Ngeten nggih niki bahas tentang seorang pendidik nggih. Seorang pendidik. Pendidik iku ora mung nyampe notok nggih. Pendidik nek cara hadis iku diantarane wonten sahabat nate tangklet ning gone Kanjeng Nabi ayul julasai khair. Wong sing paling apik tak wari lungguh niku sinten Kanjeng Nabi?
Sebagian riwayat ayul julasai afdol. Wong sing paling apik tak wani lungguh niku sinten? Jawabe Kanjeng Nabi niku adalah ketika ucapane niku ngilingake sampean ning gone akhirat. Dadi nek sampean duweni kanca meskipun ora kopian lah, meskipun ora kopian, kok omongane kok ngilingno sampean ning gone pangeran, iku ya termasuk kanca sing apik. Sifat yang kedua yang disebutkan oleh Kanjeng Nabi itu adalah amaliyai. Amaliyai tok nggih, amaliyai durung andane sampean. Ngamaliyai tok ngelingno sampean ning gone Allah Subhanahu wa taala. Jadi sampean nyawang si A, wong ki sekolah koyo ngono ya. Akhire atine sampean tertarik. Berarti kanca sing paling apik. Ora kok malah mlayu. Nggih. Mau kadang kundangan kiai ini ning ngarep kon dewian, liyane njowo rokokan penak. Ya ampun. Lomba ya Allah ya karim. Aku ora nyindir sapa-sapa kae. Wong jejeran kiai abote koyo ngono. Wes pengen tak elino kowe nggih. Dadi yang pertama adalah dari sisi ucapan nggih. Dadi nek ana wong ngucap kok ndadekno sampeyan eling akhirat, itu berarti kanca sing apik. Sifat yang kedua adalah dari sisi amalia. Amaliyai wong ndadekno sampean eling pangeran. Sing ketiga nggih, sing ketiga itu adalah ngelmune. Nggih. Ngelmune piyambake kok ndadekno sampeyan kuwi parek ning gone pangeran, iku berarti kanca sing apik. Nggih. Dadi artinya nggih, Kanjeng Nabi itu sudah memberikan penjelasan kepada kita teman yang terbaik itu siapa. Betul nggih? Teman yang terbaik adalah siapa nggih? Terus teng mriki dipun jelasake, nggih. Seorang pendidik, nek cara bahasane wong saiki nggih, seorang pendidik itu bukan kok orang sing ngandani sampean lewat ucapane tok mboten. Nggih. Dadi ngalor mau itu, ngidul mau itu. Tapi dari sisi akhwalnya, nggih, dari sisi akhwalnya ternyata orang ngandani sampean. Beliau mengatakan innama rajul man yura bika lahdu. Seorang pendidik yang sejati adalah wong sing ning kono senantiasa ngawasi kita. Ngawasi kita itu bukan berarti ning gone ngarepe kita mboten lho ya. Jadi kita sebagai orang yang diawasi itu merasa guruku ngene. Mosok aku ape ngene. Lah kira-kira kaya ngono nggih. Jadi merasa terawasi terus. Kita sebagai orang yang dididik, wong sing tek kandhani itu merasa terawasi. Berarti wong sing sampean bayarno itu adalah seorang pendidik sejati. Sampai Syekh Abdul Abbas gambarno koyok dening kura-kura. Kura-kura iku ngawasi anake tok. Ya, posisine kura-kura kuwi ning gone jero banyu, pinggir kali. Ya. Sedangkan doke nggih, iku ning gone daratan. Ya diawasi ngono tok. Lah, piye carane sampean sebagai seorang murid itu koyok ngono? Nggih. Jadi meskipun posisi kita saat ini tidak di hadapan guru kita, tidak di hadapan mursyid kita, nggih, tapi kita merasa terawasi. Dan ini penting, nggih, penting. Kenapa? Karena tek gambarno kalian para ulama, kita sebagai orang awam, iku cara gampangan orang duweni lampu. Nggih, dadi sampean urip kaya-kaya gak duwe lampu. Carane duweni lampu dengan adanya orang-orang soleh ini disebutkan oleh para ulama adalah akmarul awam. Akmarul awam, yakni rembulane wong-wong awam. Jadi sampeyan nek nggone jero omah mati lampu semisal, nggih. Ning nggone jero omah mati lampu poweteng kabeh, nggih. Poweteng kabeh ora dhewe desur, ora dhewe genset semisal, poweteng kabeh. Terus ternyata pada malam itu ternyata malam purnama. Sampai nek pengen untuk kesinaran yo marak. Minimal metu saka omah. Lah itulah gambaran sosok-sosok orang alim. Nggih. Jadi wong-wong saleh itu digambarkan oleh para ulama hum akmarul awam. Yakni purnama-purnamanya wong awam. Jadi nek wong awam pengen untuk sinar, pengen padang lah minimal apa? Padang. Iku piye carane parek karo purnama. Lah pangeran menyiapkan orang-orang alim untuk itu. Nggih. Dadi sampean kok nek isih kumpul karo wong alim, isih kumpul karo para habaib, berarti kira-kira sampean iku isih ning gone ngisore apa? Lampu ngono lho. Ora kepeteng dedet.
Lah nuduhno sampean peteng dedet iku kakean mikir donya. Ya balikin kono meneh nggih. Lah sampean kok padang iku berarti pikirane sampean isih nyambung ning gone akhirat ya. Nggih. Pun iku di antara penjelasan para ulama nggih. Jadi yang jelas kita memposisikan orang-orang soleh ini adalah sebagaimana yang diposisikan oleh para ulama yaitu akmarul awam nggih. Jadi purnama-purnamanya utawa rembulane wong awam. Jadi kita sebagai orang awam ini adalah koyok wong ora duweni lampu, nggih. Ora duweni lampu, urip dalam kondisi peteng. Dengan kita mendekat dengan ning gone wong-wong saleh berarti kita golek napa? Padang, nggih. Pun wal. Maulaya salli wa sallim